Hai guys, piye kabare dino iki? Muga-muga apik-apik wae ya. Yuk kancane aku masak-masak ben luwih semangat. Bedek jeke, aku ape masak apa dino iki? Bener, aku ape masak acar kerai campur wortel. Terus iki bumbune sing tak rajang ana bawang, ana brambang, ana lombok. Terus iki bumbu sing tak ulek ana bawang, brambang, terus ana kunir, ana jahe. Terus iki bumbune tak gosran gaseng tak tambahi dong salam ben luwih suwedep. Bumbune wis tanek, terus iki tak lebokno rajangan bawang brambange ben luwih nresep bumbune. Terus bariku tak lebokno iki keraine. Terus bariku keraine wis diodak-aduk, terus lanjut di lebokno iki wortele ben tambah cantik ngono lho. Terus nek kene wortele wis tercampur, terus iki lanjut tak kei tomat. Iki sebagai gantine asem utawa coko ya ben luwih kecut-kecut piye ngono rasane wis enak era pakat. Terus iki lho penampakane iki koyok pelangi temenan, warnane cuantik. Lan alhamdulillah yo guys, iki masakanku wis mateng, segone yo wis mateng. Lah ndelalah mau lho aku pas masak iku mau lho andelalah iku yo tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam tak sauri. Alhamdulillah entuk wewehan kok tanggaku guys, acara sunatan. Yo terus tak pangan, tak sambi iki ana iwak kebune, terus ana emine tak nggo mangan menisan guys ben tambah mual. Wes yo guys, aku tak melanjutkan iki makananku sing enak era pakat ben menikmati ngono lho. Wes yo guys, matur suwun sing sudah nonton konten-kontenku, aja do bosen-bosen ndelok konten-kontenku sing sederhana iki yo guys. Lah piye konten-kontennya ibu rumah tangga ya koyo ngene sing tak isani. Wes muga-muga berkah barokah, sampai ketemu karo konten-kontenku sing selanjutnya.